Dijak duet jare Mbah Nun. Tak jadian. Monggo Pak Mujan to. Mbok menawi kersane rada kemplik. Nggih, semoga Pak. Monggo. Wah, wakil Wah, mawon. nika lek teko ramil mawon saged to. Pak Koyono. Dak pundi Mbak Yu badhe tindak pundi Ya pasar malam, Mbak. kadengaren tindak wae ora numpak taksi Taksine mogok. dhewean apa ora wedi timbang nganggur Mas Yono gelem ngancani Iya lho, Mbak. Kelarasan alias kebetulan. ya ya Dok. Lanjane kata rada kabotan. Ustaz kuwatir tak ewangi. Yen purun enggal-enggal ngrencangi tekan ngomah mangke kula opahi. Nyuwun opah napa, Mbah? Pijit ira apa-apa. Wah, oke. Topel wong legang golek momongan niki blonjo napa silpi badhe tanggapan Ampun kula sampeyan ampun kuciwa ora kula ronda hanyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blonjo nang pasar pae prawan rondo kanggeku ora pati-pati ning Semarang tuku gelang apa anting-anting joso malang ya ben rondo dijamin kapling sesarengan jalan jaran campur sari mukti agung budaya ya. didukung sound system semit Gone sama, Mbak? simit Ya. ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi kadingaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur Mas bangkit gelem ngancani Kelarasan Mas alias kebetulan lanjane kata rada kabotan yen purun enggal-enggal ngrencangi tekan ngomah mangke kula opahi topel wong legan golek momongan niki blonjo napa Mbak Yu badhe pindahan ampun kula sampeyan ampun kuciwa kula rondo anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blonjo nang pasar pae prawan rondo kangge ora pati-pati ning Semarang tuku gelang apa anting-anting joso malang ya ben rondo dijamin kapling matur geng panuwun Cahayu terima kasih kembali Mbak